Mbak Win, sangune anak-anak sampean mau tukok napa, Mbak Win? Ya tak tukokno emas, Mbak, cek cemantol. Lek nggone sampean, Tak tabungno. enak. Ancane lek ndek dhuwit kudu ngono, Mbak. Iya. Cek enak ngono lho, Mas. Soalnya kan sama ndak anak wedok, aku kan anakku lanang kabeh kan yo gak mungkin tak tukokno emas, yo kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa, Mbak? Kate bayar utang, kodong wingi lho lek sampean bayar dhisik sih. Oh iya iya. 100 piro wingi, Mbak, kodonge? 110, Mbak. Oh iya, sik. Sebelas, Mbak ya, 110 ya. Oh iya, Mbak. Ya wis lunas ya utangku ya. Iya. Ya wis, Mbak, aku tak mulai dhisik ya. Iya. Suwun, nggih. Suwun Mbak Yus ya. Nggih. Mbak, duwite kok isih anyar-anyar yo. Ketore iki sangune anake. Sakno yo, anake dibujuki yo. Kayak investasi bodong. Mbok itu kodong sangu sing bayari dhuwit riyoyone anake. Makane Mbak Yu gak sakno dhuwit receh koyo ngene iki ya enak digenyangoni anak sih ya. Enggak ya, Mbok. Oh, iki kenan Mbak Yu iki kuliah. Makane sakno aku ae anakku ae entuk tak tabungno. Ya iya Mbak, aku duitnya anakku tak tukokno mas-masan. Ini kira anake paling gak sik jajan ya. Ya iso. Ya kali mboke sih dhuwit gambar kodong. Nakalan Mbak Yus yo politik yo. Sakno investasi bodong. Iya. Wis gak apa-apa sebenarnya kodongku dibayar. Mau ijoli ya? Gak usah. Ya wis.